Jograng, jograng, jograng. Toprakan ana to? Hei. Ojo cengengisan jograng. Jograng. Apa, Nduk? Waspadakno. Prajurit wis kalang kabut mung gari sliramu, Jograng. Manuta Ladenana brantane pun Kakang Yayi. Masa aku ngladeni bekecot kok ini. Bandung lho. Bandung masa. Masa bekecot. Bandunge gak demes. Enenge yo iki. Bandung, Piye Jograng? aku mau nyelok tok. Jograng kocok kowe. Jograng Piye Bandung? Ladenana brantane Kakang Yayi, kowe njaluk apa ae bakal tak turuti. Lah kowe lho kerisik lho. Kowe pikirmu aja tekan ngendi ya? Bandung, Piye? aku gelem nampa katresnanmu. Ananging nanging kepiye? aku njaluk bebono. Bebanamu apa bakal tak turuti? Bebono anak 1000 sewengi kudu dadi. Iki Rara Jograng apa genggek? Sanggup ora? Umume candi 1000 sewengi kudu dadi. No. Yes. Kudune ngono candi 1000 sewengi kudu dadi. Bandung, Piye? iya kuwi. Candi cacahe 1000 sewengi kudu dadi. Sanggup apa ora Bandung? Sanggup. Angger kowe gelem ngladeni, gelem dadi bojoku Jograng. Tak turuti panjalukmu, kowe njaluk candi 1000 sewengi kudu dadi. Oke. Bandung kok. Oke. Lah pripun? Malah kaya Narodo. Lah pripun? Kaya rombongane Mami Gembrek. Nggih. Buktekno Bandung. Iya Jograng. Nek kowe pancen tresno aku bakal nampa katresnanmu. Ananging Jo, tak turuti. Tak nyeluk bola-bolaku ngewake gawe candi. bola dewa apa bola soro? Bola soro. Kaget aku. Jare budak. Nek ane ngomong aku arepan bengok lak yo ngono. Kowe jare budak kok kaget iki. Iya, saiki ora. Saiki mari. Lagi. Jograng wis tak turuti panjalukmu. Candi cacahe 1000 wis tak gaweke. Kowe ora percaya hitungan dhewe. Oke, baik. Oke baik. Ketoprak endi? Iya sini. Tak hitunge sih Bandung. Genep 1000 apa ora? Hitungan. Engko yen genep 1000 tresnamu tak tampa. Anake. Oke. Tak hitunge sih. Bisa hitung-hitung ora?
Bandung. Apa? Jebul tresnamu. Mung TP. Kok mung tempe kepikir? Candi iki ora enek 1000. 1000 jonggrang. Ora eneng 1000. Piro? Kono 500. 500. Kono 400. 900. Loh. Sing tengah iki Piro? 99. 99. Dadi 999. Kurang Kurang siji. Kurang siji. Kurang siji. Ya kowe jangkepe jonggrang. Jonggrang wis dadi patung kowe. Wis atak-apake meneng ae. Pak, Pripun? anu mangangkatke Pak den ngeling-lingi kok. Enten mriki ngeling-lingi mangangkatke iki. Wis ban kono kae Mbah abot Kong, ya. kula Mbah Kong. Mangangkatke. Kula mboten kuat lho kok. Malah kebrukan. Sontoloyo. Apa? Lah kowe iki Bandung lho. Jarine Bandung ki rusa. Ya diangkat dipindah, balik. Wis tak angkat iki. Lah kok malah katut. Katok rene iki piye? Lho, Terus elek. sing kurang ajar kowe iki lho. Cah ngono kok ngakune Bandung. Bandung ki kuat. Ya wis ora usah bantu-bantuan kok. Lah terus apa? Hah? Ya wis ngene iki ae Roro Jonggrang. Kete-ketean. Ya. Iya. Roro Jonggrang kowe pancen azu tenan ngono kae lho. Nah, Ngono kuwi lagune. Monggo Mas, garap gayeng. Jai Ya. Pomejang. Jos. Joget Mas Unjak. Oke. Sing apik. Ya. Kuwi Monggo, apa Mas. meneh? Arep nang pasar. kaya oleh. Jajujukne wong iki bengi iki kok mangga iso iso. Ayo joget Mas.
Dono ya. Ketok mening duwete jenenge karo mbokne Dembek iki saka kaya Dembik Dembek. Dembi. Dembi. Mboke Dembik. Dembi. Dembek. Dembik iki napa cara mrikono? Dembik ki kewan cilik lho. Ya ora dembi ya kewan sing gedhe. Ora kewan cilik kek wambune ra ukur kae kak. Tahu bambu. Ku tau nganggo nggonku. Kewan. Kewane. Lah ya aku tekok tau urung ngono lho. Ngomong. Kok tak mut dhewe kowe ngomong. Ki liyane dilat karo ngemut kok ya jan lho. Nek gelem ora. Iki apa? Apa? Apa dukun? Dukun. Urung mangsa. Sampun